Masalah adewe iki sebelumnya kenal jenenge Samsudin kuwi mau, adewe iki penggane gelut. Merangi kono, merangi kene, nyantet kono, nyantet kene. Lah saiki ngene lho, Kang. Berguruanmu sing ndi, kesaktianmu sing ndi duduhno nang aku. Masalah apa? Aku bener adikmu pernah nom, ning aku moh lek nang jaba kono iki aku dianggep kalahan karo awakmu. Aku ora trimo, Kang. Ngono lho, Kang. Ning ya kuwi mau, segala permasalahan ke adewe iki lek diselesaikne karo omongan, iki ora cukup. Upamane Samsudin ora enek. Lah nek Samsudin aku sing delok nek. Bocah ngene dikandani ra kenek. Tukang ngomongi Samsudin kuwi jane. Ah kadang sedih kok diomongi ya. Bengi iki kudu dibuktekne. Karena apa? Buktine adewe iki lek malah omong debat omong nek entek. Ning panggah kesekten sing kudu dijuduhne nang kene. Mergo adek padha wong pinter e ngono lho. Tak buktekne. Aku njaluk kuwasa lan panguwasamu. Wujud. Piye, Kang? Delok ento, aku lek piye? Hah? Iki real lho, Kang. Aku pengen roh digdayamu, Kang Jan, Kang. Wujudno gamanmu kaya apa? Aku ya pengen roh. Sing duwe gaman kaya ngono, sing iso ngetokne gaman kaya ngono ora kowe tok, Jan. Sudira aja mbok anggap remeh. Ora anggap remeh, buktekno ngono lho, Kang. Apa iki? Iya. Soalnya kowe tarune tak wadeni. Ya. Supaya ade ben bukti sapa sing menang, sapa sing kalah, Kang. Kumpul Samsudin ora enek. Den, nyapa kersi mbok gowo, Den? Sampeyan iku lho, adu kesaktian ku lek sampean malah iso tewas dua-duanya iku iso meninggal dunia lho. Kang, ki ngene, Kang. Piye karepmu? Urusane ade iki rong mari, permasalahan-masalah pribadi ya. Ki pumpung Rene Samsudin. Terus Ya sebagai pendekar intine iki adewe iki wis padha wong degdayane. maksudmu? Sing iso dibuktekne kuwi mau ya kesekten. Lek masalah omongan pitutur utawa wejangan Jawa wis rasa dibahas nang kene. Permasalahane pumpung Rene Samsudin. Aku lek kowe ngomong pendekar kuwi aku kurang cocok. Terus ade iki wis wong tuwa-tuwa, usah ngomongne pendekar ngono ki ora usah. Urusane sapa sing mbok omongane mang, umpang ora enek mang. Sapa kuwi jenenge? Samsudin. Aku ora kenal karo Samsudin kuwi. Butuhku aku goleki sing jenenge Paida. Dadine ora usah awake dhewe iki wis tuwa, iya to. Ora usah ngomongne pendekar-pendekar. Ngene lho, Kang. Omonganmu ki balekno nang ucapanmu dhewe. Intine ngene lho, awakmu dadi dukun, sering tarung. Kuwi jenenge apa? Lah, kuwi jenenge pendekar. Lek jaman saiki ki pendekar. Mangkane sing iso nuntasne masalah ya, sing iso mbuktekne degdayamu apa degdayaku sing menang, ya iki kesekten. Lah lek Samsudin ceramah. Lah kok ade ra iso kon ceramah kok Samsudin, Kang. Ngono lho. Memang tak akoni kaduan lek tong ceramah kaya sing mbok omongne kuwi mau. Tapi tanggene Mbah Sudira, ya toh. Ora setuju panggan. Lek kowe ngomongne pendekar-pendekar ora setuju. Butuhe Mbah Sudira kuwi ya. Ora ngendel-ngendelne ilmune, ora ngendel-ngendelne kesaktayane, ora ngendel-ngendelne
lek kuwi tarung menang ini ora butuhe Mbah Sudiro iki golek ketentreman sakjane. Saiki ngene lho Kang ya. Aku ya ngerti wong jenenge Masku ya. Intine ngene lho. Awakmu biyen kan tukang santet. Ya toh? Padha karo aku ya tukang santet biyen. Ning tugasnya dhewe supaya ben ngerti ben sapa sing sekti awakmu apa aku, kuwi ora kan nek dujutne karo debat omongan. Mas ade iki sak aliran. Ya kudune sing iso mbuktekne sapa sing sekti, sapa sing menang ya kudu tarung. Maksudnya Ngono lho, Kang. ngene. Aja mbuktekne ngono kuwi. Kuwi sak tenane iki aku ki yo nyadarne kowe lho. Dan nyadarne awakmu. Iya lho, aku kan pernah tuwa. Iya ngerti aku. Mburu emosi sing kaya ngono kuwi. Karep kuwi sing wis ya wis sing jaman sakmono aku ya tukang nyantet, kowe ya tukang nyantet. Saiki kan wis padha sadare to. Sing direbut apa? Apa arep nduduhne wong kabeh lek dhewe duwe ilmu ngene-ngene perlu dudutane ngono piye? Pamer malian ngono iki jenenge. Ora masalah papan lan ora nih Kang. Aku nggawe prinsipe adewe. Masalah adewe iki sebelumnya kenal jenenge Samsudin kuwi mau, adewe iki penggane gelut. Merangi kono merang kene, nyantet kono nyantet kene lah. Saiki ngene lho Kang. Berguruanmu sing ndi, kesektianmu sing ndi duduhno nang aku. Masalah apa? Aku bener adikmu pernah nom ning aku moh lek nang jaba kono iki aku dianggep kalahan karo awakmu. Aku ora trimo Kang. Ngono lho Kang. Mek kangge cara kasarane wong ngomong wedi karo batinmu dhewe to. Heeh to. Wedi karo batinmu dhewe lek kowe kuwi upama narungi karo Mbah Sudiro yo kakangmu iki lek wedi lek kalah ngono to karepmu kuwi. Lho aku ngerti Kang sing mbok maksud omongan kuwi ngerti. Intine manusa ki enek ireng karo putihe. Lah saiki ngene lho Kang ya. Piye. Lek karepmu ngejak putih aku ngerti. Ning enek ninge kabeh mau lek roro hasile sapa sing menang, sapa sing kalah. Kuwi ade rasa dibuktekne. Pumurane Samsudin lho iki. Pumurane Samsudin ayo tarung ae. Samsudin ora kena. Perluku aku goleki paido. Goleki paido iki aku ya urung petuk. Iya to. Aku urung petuk. Lah ndek ini kuwi sing kaya ngono kae tarung kaya ngono kuwi jane aku ya kurang puas. Sebabe apa? Aku dhewe urung petuk karo se jenenge Paido ya kuwi, ya to. Ketemu cedhek roh kowe wis nek ngarepku. Kowe bentak-bentak aku semono uga ya rada duwe rada. Lha saiki ngene Kang ya. Aku ya ora mejang awakmu Kang ya. Manusa kuwi sing diarani sedulur papat kan ana sing rupane ireng to Kang. Diarani nafsu kuwi mau. Intine ngene, manusa kuwi lek ngugemi nafsune sing kuwi mau. Dadine kaya dhewe niki, tukang nyantet. Tapi lek sing ngagem sing putih, ya tumindak apik. Yo ngene iki. Ngono lho. Kowe lek ngomongane sedulur papat ya aku ngerti. Iya to. Sing ireng rupane apa? Sing ireng kuwi manggone ngor. Mutmuina. Iya to. Sing abang iki manggene nek kidul kuwi jenenge sing seneng tukaran kuwi. Lek wis pangan aku Kang. Sampe tak jelasne Kang. Aku ya ora ngumbar kamu enggak ya. Aku ngerti awakmu poso 40 dina, 40 ngerti. Ning didelok Kang, laku iki dienggo sapa? Dadi ireng kuwi mau, kuwi ndek panebus, ndek pitukon supaya luwih sakti, ireng sing asli, sing apik. Kuwi pitukane ya larang. Conto posone ya 40 dina, 40 bengi. Mangkane aku ora gumun lek awakmu iki poso 40, ora gumun lek mbajan iki. Aku ngerti tujuanmu nang ndi. Dadi mau tak garis bawahi. Iki mau dienggo sapa 40 dina, 40 bengi mau. Kuwi lho, kuwi kudu dipahami dhisik. Ngono lho. Aku ngerti kuwi dienggo kedidayamu ngerti aku. Tak wedarne nek kene. Lek wong duwe kadedayan kok ilmu ngono kuwi ora perlu diwedarne nek kene iki ora perlu. Tak wedarne awakmu ya ora perlu. Aku poso 40 dina 40 bengi kuwi kangge pribadiku dhewe. Ora tak nggih elek-elekan ngene-ngene iki ora. Tak nggih natoni wong sing wong ora didosa ngono kuwi ora. Tak elinge Kang ya, wong nyilih bakal ngulihake Kang ya. Tak elinge tak dadi ngene Kang. Sampeyan aku ngerti aku dhewe iki urung mesti wong apik. Kowe kena ngandalne barang sing kekuatanmu. Ning didelok, kekuatanmu teko ndi digoleki dhisik.
Pi Maksudmu? lek kekuatane dhewe enggak masalah kok jero, tapi lek kowe nggawe kekuatan jaba, terus pitukonmu poso kuwi apik. Iki kanggeku ngono, Kang. Kekuatanmu kon njaba kuwi njaba sing ndi? Njaba model sing piye? Ora aruh, Kang ya. Aku kan roh, mulane aku ora roh kuwi takon karo sing roh. Tak duda ya, Kang ya. Iki aja mbok tiru ya. Jenenge Aja ngomone tiru-tiru. Piro kamu iki ora bakal niru barang ngono ngene. Wis genano. kuwi critane biyen aku ndek murid. Jenenge wong iki gawe kekuatan jaba ya, Kang ya. Contoh misale ya. Topo utawa kungkuma nang pertelone kali antara kali biasa karo kali brantas. Kuwi energi. Lah, kowe kungkuma karo maca mantra engko gampang tak omongi. Sira manjingono daging ingsun. Sira manjingono pertama kulit, daging lan akhirnya sumsum. Sira manjingono sumsum ingsun jebret. Maca mantra, barang sing nang kono jen setan kuwi mau krana dikilaku melok. Akhirnya lembu sekilan lho, kuwi aku mbiyen Kang pendekar, Kang. Pendekar gemen-gemen iki mbiyen iki. Kaya ngono kuwi. Laku kuwi anggitmu, tapi kuwi masa laluku mbiyen. Ngono lho. Saiki ngene. Dan Piye? karepmu awake dhewe iki goleki, aku goleki Paijaya urung petuk. Goleki sapa? Samsudin ya urung petuk. Awake dhewe petuke ya nek kene iki karepmu ngedang lakuku nek kene mang piye karepmu? Ya ngene Kang, sarane urusane dhewe mari, pumpung rene Samsudin. Ayo adu kesekten ae. Ayo, Ngono lho. tak turuti apa sing mbok karepne. Aku ya pengen roh Kang, sepiro kemampuanmu. Ayo. Dibuktekne saiki. Ayo dibuktekne lek secara satria karo aku, tak ladeni panggal. Mbajan ora bakal wedi. Sudira ya semono uga ora bakal mundur. Iya wis, ora. Karo kowe. Iya, aku pernah nom Kang, takoni Kang. Ning dununge tuwek iki, dununge nang manu ora nang nom tuweke, nang pengertiane, ngono lho Kang. Ngerti, karepmu ngerti. Wis saiki ora usah kakean ngomong, ora usah kakean medar ning ngene. Saiki Tarung. ayo. Ayo lho. Tak ladeni. Mundurmu aja tau edan. Iya. Takoni Kang. Ilmumu luwih apik daripada aku. Ning Aja ngelem kaya ngono kuwi. Aku Sudira ora seneng. Enek lem-leman sing kaya ngono ki ora seneng. takoni Kang memang tenaga dalammu ya apik lah kangge aku. Ning kaya Mbah Jan ki roh dhewe karaktere wonge piye ora bakal nyerah. Nyawa pun ya tak taruhne lek trima tarung karo awakmu Kang. Kok teko sakmono kowe? Ya kabeh jenenge jajal. Lek aku wis iso kalah nang awakmu. Ya takoni awakmu digdo ya Kang. Dilanjut. Ora apa-apa wis, dilanjut karo aku ae. Ya buktine padha mentale lho, Kang. Ngerti. Heh? Mentale ngerti. Padha mentale lho. Aku Saiki. ngerti sing mbok tokne iki mau beda banget karo kae mang. Wis krasa. Ya ilmu ku sing ditokne sing enteng dhisik, Kang. Saiki ngene, Kang. Piye, karepmu piye? Pomo tarung pusaka piye? Njalukmu pusaka sing model piye? Lho mbajane tukang narik. Pusaka-pusaka apa tak tarik apa meneh pusakaku dhewe. Senengmu to, pusaka-pusaka. Lha pusaka. Pusaka, gunane pusaka. Nganut anake pusaka-pusaka ngono kuwi ya. Ngene lho Kang ya. Heeh. Piye? Adewe iki ape nggarap sawah. Lek ora nggih pacul ya ora mari-mari, Kang.
Ngono lho. Dadi iki manusa iki ya butuh konoan barang ngono lho, Kang. Garap sawah ki ora Hmm? padha. Saiki usume gawe kan lho. Tapi Kuwi lek biyen, lek saiki. Lek biyen apa meneh kok kelas dhewe iki tukang gelut. Ya ora kangge Kang rencane. Kudune ya panggah pusaka kok dhewe iki. lek kaya Mbah Sudiro takoni dhisik tukang gelut. Mbah Sudiro dinane iki bengi ngene iki Mbah Sudiro itu tukang gelut. Mbah Sudiro iki ya kakangmu iki mek ngladeni sing jenenge kowe iki jan kuwi. Iya. Kamu kan njaluk Ya pancen suwi Kang, ade ora ketemu pancen suwi. Ning ya kuwi mau, segala permasalahan ke adewe iki lek diselesaikne karo omongan, ya ora cukup. Apa meneh Samsudin ora enek. Enek Samsudin, aku sing dilokne Kang. Bocah ngene dikandani ra kenek, tukang ngomongi Samsudin iki pancene. Kadang sedih kok diomong ya. iku ya enek bener e. Marai sing dikandani kaya kowe kuwi ora kena dikandani. Mestine kowe kuwi ya kudu sadar loh. Diomongi barang sing apik ngono kuwi mestine kowe kudu sadar kan. Ya pancene nih Kang, kok Samsudin iki tak akoni ya. Aku ki ketemu menusa ya. Piro ae ngandani aku malah tak tapuk cangkeme. Tapi lek Samsudin, lah kok malah ngleset-ngleset nang pondok dijak salat dijak anu. Lah aneh kuwi ya. Aku lah piye aku kalah tak santet ora kena. Tak tenung model piye ora kena. Samsudin mbuh cekelane apa aku ndak ngerti. Gumun aku karo bocah kuwi. Wong kuwi dadine aja mandang wong sing ngene-ngene aja ngremehne wong sing ngene-ngene ngelem-ngelem apik awake dhewe, sekti awake dhewe akeh cekelane awake dhewe akeh ilmune dhewe aja sampe duwe rasa pikiran sing ngono kuwi. Contone kaya ngene, kowe petuk karo sing mbok omongne sapa ngomong Samsudin. Buktine kan yo Lah piye Kang aku iki ro dhewe tak pikir Samsudin pinter omong tok. Kok bae kok ya ning lakune nol. Mikirku kan ngono. Tak jajal. Waktu kuwi ora perlu tak parani nang pondoke ngono. Tak parani, tak santet, tak susuk ora tedas kok. Gumun aku ya. mbok tusuk nek pondok kono ya. Mangkane kuwi mbajan kuwi mau Kang, lek ora kebukti, ora kasunyatan, ora percaya. Mbajane ora gampang percaya. Ning sarene tak parani nang pondok jebret. Jajal aku menteng kelek ngono. Aku ora wedi aku nang pondok. Aku yo pengen jajal dekne. Akeh kuwi penontone apa sing daya-daya sing silaturahmi akeh roh. Nah, aku malah kisinan dhewe. Ngono kuwi kenek dingge pelajaran awakmu. Dan kowe cek nom, iya toh? Aku ngerti ilmumu akeh, sekti. Kuwi aku ki ngerti. Sudiro ki ngerti, tapi aja mbok agul-agul nih kaya ngono. Aja adigang, adigung, adiguna. Oleh-oleh ketemu karo sing mbok mau ning Samsudin ngono kuwi. Maksudnya? Ora raisin. Maksudnya ketemu watune ngono kok piye? Ya, wis ngerti dhewe to kowe. Ya jenenge wong piye ya? Kobrone kan Samsudin wong sekti. Ya kok mbajan ya ora percaya, mangan tak jajal. Ngono. Berarti kowe iki tukang njajali wong ngono-ngono kuwi, termasuk arep njajal karo Mbah Sudiro. Arepmu piye? Saya ini lah Kang. Awakmu dina iki panggah tak tantang gelut masalah pusaka. Ngono. Aku ora trimo aku. Kowe ora trimo. Ora trimo aku. Penjalukmu bakal tak ladeni. Sudiro ora bakal mundur sak langkah. Ora bakal ngalih konggone kene. Lek mbok tantang perkara apa kuwi? Gaman. Gaman apa kuwi? Gaman sak karepku Kang. Apa sing dadi penjalukku? Saged sak nyet kuwi mbajan. Ayo, buktekne kena. Sudiro ora bakal wedi, ora bakal mundur karo awak. Buktekne. Berarti apa wis wani tenan? Sudiro ki ora nek wedine. Ngerti? Sudiro ora sombong, tapi lek mbok tantang kaya ngono Sudiro titik ora ndek rasa miris. Ngerti? Aku ora nantang awakmu Kang. Intine ngene lho Kang ya. Bengi iki kudu dibuktekne. Karena apa? Buktine dhewe iki lek malah omong debat omong entek-enteke. Ayo, ayo. Ning panggah kesekten sing kudu dijuduhne nang kene. Mergo dhewe padha wong pinter e ngono lho. Buktekne nek kene bengi. Ayo. Tak buktekne. Lah sir tak
pembuktianmu. Tarik nih pusaka nang kene. Deloken kebisaane badan iki lho. Lek terima pusaka nang kene iki lho. Tak cabut nang kene. Nang kene iso, kowe ben luwih genah kal. Tak dudohi. Rene, cedek. Ya. Lho Kang, kebisaane badan tak dudohi. Lek trima ngene iki ya, tak dudohi. Lho. Wesi aji Pulau Sari sak ajajine wesi aji wesi aji. Wesi aji manjing ana gedang kene. Uji bekti dumateng danyang kali danyang Siti mriki. Aku njaluk kuwasa lan panguwasamu. Aku njaluk kuwasa lan panguwasamu. Wujud. Piye Kang? Deloken to, aku lek piye? Hah? Tak akoni. Iki real Kang, Kang. Aku mengro. Hah? Patrae mripatku tak lelekne sing sak melek-meleke ngerti lek kono mang ora enek apa-apa. Kowe ngendel-ngendelne gamanmu kris kuwi nek kono kuwi arep mbok jupuk. Mbok dudone Sudira, ben Sudira kuwi nggumun. Ben Sudira iki wedi ora sida nantang kesepian Wis karo kowe. saiki genan bukteni awakmu Kang. Ayo. Aku pengen roh didayamu Kang Jan Kang. Wujudno gamanmu kaya apa? Aku ya pengen roh. Sing duwe gaman kaya ngono, sing iso ngetokne gaman kaya ngono ora kowe tok Jan. Sudira aja mbok anggap remeh. Ora anggap remeh, buktekno ngono lho Kang. Sawangen Sudira. Iya pengen roh aku. Ora iso Sudira ngetokne gaman kaya ngono. Buktekno iki. Sawangen Sudira. Apa iki? Iya. Sawangen. Takoni Kang. Takoni kamu duwe kekadidayaan ya Kang. Ya, wis takoni. Ngerti to? Ning siji Kang. Apa? Ora cukup ade iki nduduhne kedidayaan diri masing-masing gitu. Saya dibuktekne. Ayo tarung. Lek memang kowe mbiyen tukang dukun santet iso nguncal iki nang wetengku iki iso tak uncal nang wetengmu, ayo dibuktekne. Buktekne sik. Mangkane ngene Kang ya. Kowe njaluk model piye, kowe njaluk saran sing piye nek Sudira? Nantang sing model piye Sudira bakal ngladeni karo Ya panggah ngene Kang. Jenenge dhewe iki butuh bukti, butuh kasunyatan. Sapa sing iso menangne tarungan iki. Ngono lho Kang. Dadi dhewe iki enggak usah debat masalah omong sing piye-piye. Wis saiki ayo. Ayo. Buktekne. Sudira ora bakal mundur. Piye? Piye? Ampuh Kang Kresmu jan Kang. Ndi? Ora tatu, ora apa-apa. Padha aku ya ora tatu. Ning ora cukup ning ngene Kang, diduneh Bangkan. Aku ora trimo aku. Ndi sing kalah, ndi sing menang. Ayo, dibuktekne nak.
Ya, aku sih urung trima. Lah urung keres iki mlebu nang wetengmu, Kang. Sudiro ora trimo, tapi Sudiro ora bakal keris iki nglebokne nek wetengmu ora bakal. Sudiro uduk watake ngono kuwi. Ya kudu iso mbuktekne, Kang. Kudu iso mbuktekne pusaka kuwi iso mlebu nang wetengku. Kudu iso. Sudiro ora bakal nglebokne weteng. Keris iki nek wetengmu ora bakal. Tapi Sudiro arep natoni awakmu. Iya, lek sir natoni ayo. Ayo, tangi Kang. Sampai aku kalah. Lah iso ngalahne Bajan. Aku semono uga. Sudiro ora bakal mundur. Sawangnya kowe tarunge tak ladeni jan. Ya. Supaya ade ben bukti sapa sing menang, sapa sing kalah, Kang. Ayo, Pumpung Samsudin ora enek. ayo, tutuke. Den. Nyapa keres mbok gawe, Mas? Sampeyan iku lho adu kesaktian ku lek sampean malah iso tewas ngodo-adane iku iso meninggal dunia lho. Lah Den nantang aku, Den. Dah. Lho kok teko kene to? Lah nggih. Iki lah jenenge Joy. Iki Samsudin iki. Ampun gegeran. Lho, Aja gegeran. Engko lek sampean tewas malah bahaya. Berbahaya nanti. kok iki wis kondi to? Kula nggih namung ningali jenengan tarung niku. Lho. Ada iki tarung ngono Mas iki. Delok nang ndi? Ora ketara Lah blas. iko. Adelok wong loro kadek gelutan bekek seweru. Wakeh setan padha nyumawang ruwame. Kene mong. Heeh. Setan lek ana wong gelut seneng, Mbah. Malah ngeploki, Iya. malah jongkok-jongkokne Heeh. ben gelut ngono. Mas sampean saiki akur ae. Akur. Berpelukan, saling memaafkan ngono maksudku. Ngono lho. Urusane rong mari, Den. Terus pripun? Tarunge nang pinggir kali. Karepmu cek panggah njaluk tarung karo Sudiro. Cek Iki mau rong enek sing menang sing kalah ditengahi karo Samsudin. njaluk nang pinggir kali Sudiro panggah ngladeni lek karo awakmu. Iya, Bangga tak sanggupi, Kang. Bakal mundur lek Sudiro lek Tak sanggupi. kowe nantang karo Sudiro. Nyapa? Urung enek buktine. Kowe kok mak tengok prating. Nang guyang guyu tok kowe. Dulurku kabeh. Iki kabeh boloku kayak aku piye terusan ngene iki? Kowe sebagai wasit ngono piye? Yes, iki ngene. Aku re piye? Jan panggah nantang Sudiro njaluk dibuktekne nah nek pinggir kali. Kok ora apikane dulurane piye ta iki? Dibuktekne dhisik, Den. Tarung ki mau rong mari, Den. Gara-gara awakmu nengahi kuwi mau. Pusakaku malah mbok cekel. Jadi bagus saling mateni kok lek sampean berdua sama-sama mati kan tewas kan bahaya Lek toh. karepe Sudiro ki ora mateni, Do. Karepe Sudiro kuwi gawe sengkorone jan sing wong sing brengkeng ngene iki ora bakal mateni ora. Ben set kulite kuwi ya to, ora bakal nusuk nek wetenge ngono ki ora. Ngkai pelajaran karo Tigan kuwi karepe Sudiro ngono. Ora watake lek Sudiro dinane iki mateni wong ngono-ngono kuwi ora watak. Saniki rukun mawon ngaten pripun? Seduluran, boloan. Tarung ki mau rong mari lho, Den. Ki panggah tak terus nang pinggir kali ae, ben penak. Dan aku ngerti kowe cek pernah nom. Iya toh? Karepmu cek menggebu-gebu, kowe cek duwe emosi kaya ngono kuwi Sudiro ngerti.
lek ora tak ladeni pikiranmu mesti kurang puas kowe. Tak ladeni lek kowe njaluk tarung nek pinggir kali. Yo. Hah? Wes ngono. Saya ngene. Piye? Tarungnya diterus ngene. Saya nang pinggir kali. Wis tak enteni nang pinggir kali. Oh. Entenono. Tak susul kowe. Aku nggak ojo. Tak susul Jo. Aku ojo gegeran. Tak susul Jo. Ojo. Jo ngalang-alangi Jo. Pirono lho. Hah? Ojo gegeran. Ngalang-alangi Jo. Ojo gegeran. Ojo gegeran. Aku ditantang kaya ngono. Jo. Beno. Rono. Aku Rono. Rono. Boleh Rono. Coba. Jo. Hah. Kowe dhisik oh, tak andani. Ayo to bareng. Dhisik oh, tak andani. Dhisik oh, Jo. Ojo Rono. Ayo Rono. Boleh. Aku mau mbok kira-kira. Gegeran. Wis. Ayo.